Lagu milik Dewi Arum sendiri 1 tahun dalam menciptakan lagu ini. Spesial. Ini yang punya lagu. Iki Bang wangi. Tahir. Yang benar. Yo. Yo. Bersama Pram Jateng. Lisa Febi. Terima kasih, ini spesial untuk masyarakat Kerangan Baju Kembar Malang ya. Sehat selalu untuk semuanya. Kita sampai Klaten sampai Solo ini siaran langsung. Untuk teman-teman dari YouTuber. Sukses selalu untuk semuanya dari teman-teman Sampai YouTuber. semua. Jangan kabut X untuk follow. Bersama masyarakat Kerangan. Yang benar baik, yang benar baik. Pancen wis suwe, aku ora nyambut gawe. Senengane nganggur. Yang benar baik, yang benar baik, yang benar baik. Nanging aku isih mikir anak bojone. Cinta bojone wong. Yang bener baik, yang bener baik, yang bener baik. Ojo mau pikir kowe njaluk bisa wae. Ragan. Aku apa masaku ora sudi. Yen sampean mung gawe lara ati. Aku Ayo, Pak D. aku ora sudi. Yen sampean mung gawe lara ati. Pak, ampun gawe lara ati ya, Pak ya. Ampun gawe lara ati. Ya. Dewi Arum Nah, jaketnya ya. bersama Prima, warga pemuda dari Kerangan. Ya, tambahin. PPKW. 3.000. Yo, matur suwun. Ayo Mbak, sawer Mbak. Joget sih. Ayo, saudaraku, Terima kasih ya. Pak Sinten Asmane. Yo, Lisa. Trimo ngalah aku wis ora betah. So, Rino wangi anane mung gawe susah. Yen kelingan sliramu jaman semono. Kowe maksa layu lan rekong-rekong. kabeh Ya, cukup bener ya. Romo ibu kula nyuwun pangapura. Yo, Kaya ngene Matur suwun. rasane keloro loro. Mugi Gusti kula nyuwun kekuatan nggo ngadepi segala cobaan. Gusti, aku Apa? jaluk kekuatan. aku orang niat nyakiti awakmu. Lah terus, Kahanan. ayo berat jatah. Bener baik, yang bener baik, yang bener baik. Pancen wis suwe, aku ora nyambut gawe. Yang bener baik, yang bener baik, yang bener baik. Nanging aku isih mikir anak bojone.
wae. Iki rungokke Mas. Iya. Aku apa masa aku ora sudi yen sampeyan wong gawe Aja guyu. ati. Aku apa masa aku ora sudi yen sampeyan wong gawe lara ati. Tapi alhamdulillah Bram Jatan tekan seprene orang gawe lara ati ya. Api. Apa ya? Dari luar sampai dalam tetap api. Dewi Terima kasih Dewi Arum. Arum. Yang bener baik. Nggih, salim dulu. Eh? Ya. Hah? Podang kuning. Jalur apa? Anu keprige. Oh, singkong Singkong dan keju. keju, ya. Oke.